melayani suami dalam ngono iku. Itu sama dengan jihad fisabilillah. Nanti ketika mandi, mandi jinabat, itu dosanya berguguran seiring dengan bergugurannya banyu, air yang digunakan mandi tadi. Terus ketika hamil dari hubungan tadi, selama kehamilan itu tiap hari oleh ganjaran sewu. Lah nek sangang wulan, sangang ewu ya apa wong sedina sewu. Sakulan lo 30.000, lah 30 ping songo, ya 270.000. Iku selama hamil, lek awan ganjarane padha karo poso, masih omongan mangan, lek bengi padha karo tahajud, masih turu ngoro. Makane meteng maneh ya. Selama meteng iku awane diganjar padha karo poso, masih omongan terus, bengine padha karo tahajud, masih turu tok. Rungokke wong lanang iki nek penghasilane kalah karo sing wedok dadi keset ya blok. Jo rame-rame. Lah wong penghasilan murni 100% kok wong lanang iso kalah kok karo sing wedok. Kan wonten to wong lanang nyambut gawe ngoyo, kerja keras bareng entuk duit iki kabeh diwehke sing wedok. Nanti sing lanang arep tuku rokok ilung ngemis-ngemis nang gone bojone. Wonten mboten wong lanang ngoten niku? Lah kuwi jenenge wong lanang goblok. Lha wong dekne sing kerja polahe ra karuan kok entuk duit kabeh dikeke sing wedok. Kaya ora ngerti ya, duwe iki nek kadung mlebu nang gone bendahara umum, metune krungu blok. Iso metu ya kudu maneh. Wong lanang ambek wong wedok kuwi padha-padha wonge, tapi nek wis dadi bojo, pernahe luweh tuwa wong lanang. Mulane ana tata kramane wong lanang nek nyeluk sing wedok, "Dik." Nah, wong wedok nek nyeluk sing lanang, "Mas." Ngono, aja ngetutke umur. Kan kadang-kadang ana to lanang wedok sak bojone iki tuwa sing wedok. Sing wedok 35 tahun, sing lanang 24 tahun. Najan ngono sing lanang nek nyeluk bojone, "Dik, engko ndang yu ngono." "Amet yu. Maneh yu kurangen." "Ya apa to le, mudun tak oncet ge pisan." Iki jenenge wong wedok gak duwe tata krama. Wong wedok nek ngomong karo sing lanang kudu basa kok. Ta mriki wonten wong wedok nek ngomong karo bojone ora basa. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Basa bu. Mangkane wong iki aja gampang tertipu karo casing. Aja gampang tertipu karo penampilan luar. Kadang penampilan luare apik, tapi jerone elek. Nggih. Gedang sing warnane kuning gorong karuan mateng, kadang jerone mentah. Ana wong wedok pakaiane brukut, udunge kompor kepethi ngene kok. Jarine pakai busana syar'i. Busanae lho syar'i. Ngono iki anggitmu mesti ustazah. Ah mesti kadang pakaiane ngono ternyata germo. Lha iki kok digawe lagu versi qasidah no ya gak pantes, Bu. Dike jilbab putih. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Mbok gawe dangdut gitar tuane Roma Irama. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dor. Ngeten iki kula nate ditekoki wong gek nadane protes. Terus Gusti Allah niku Maha Adil. Ya jelas to, Allah Maha Adil. Terus lah nek Maha Adil kok ngono? Kaya ana wong ora tau salat, ora kenal Gusti Allah. Lho kok diparingi rezeki akeh banget didadekne wong sugih. Lho sing ngene-ngene iki ibadah kawe cilik kok panggah kere ae. Arep nyaur utang wae kangelan. Lek pancen Gusti Allah Maha Adil ya jangan gitu dong. Harusnya kita-kita yang rajin ibadah iki dikai rezeki sing akeh, dadekne sugih.
ben semangat lah ngelakoni ibadah. Lah sing nakal-nakal ahli maksiat kae sisan diajar kae. Ora usah dikai rezeki ben kere. Akhirnya kula jelasne, ngene lho Bro. Awakmu iki pancen ora paham gayane Gusti Allah. Gusti Allah iki kadang-kadang gayane unik ngono kuwi. Ana wong ahli maksiat nakale ram, ora tau salat, ora tau zikir, ora tau wiridan, ora tau poso, karo tangga resek gaweane men. Mangkane urip kok tambah soro, tambah soro, tambah habot, tambah habot, tambah habot. Mergo gak pinter syukur, wis dikai macem-macem ibadahe gak temen. Mangkane sampean tak ulangi, lek ndonga nang Allah aja njaluk tambahan, gak pantes. Tiru kiai-kiai ini. Kiai-kiai ku lha apa uripe kok enak-enak. Soalnya ngerti rahasia iki. Kiai-kiai ku uripe lak enak-enak sih. Kerjoe gak ketoro. Nyambut gaene gak soro. Saman tau weruh ana kiai nyuluh kodhok gelek bekecot. Tapi duitnya akeh. Omah apik, mobil duwe, bojo rata-rata ayu. Ayo selidikono rata-rata kiai bojone lak ayu. Wong kiai bojone kok gak ayu nasib. Saiki le ra enek wong wedok elek lho ra enek. Ayu-ayu kabeh. Wong dipermak kok. Wong rupane asline biasa. Wong saiki dipoles iso malih 180 derajat kok. Mulane saiki ra enek wong wedok elek ra enek. Ayu kabeh. Lambe dicet, alis diaspal, pipi kiwa tengen pasangi lampu, untu dipageri, jangan kok kayak raine kayak perumahan kok saya gitu. Bisa pasang bulu mata palsu yang anti badai, bahasa Inggrisnya the eye tip. Sing jowon tik templeke plek dadi lek nggo kedhep jan kaya kepeting mlaku. Apa maneh lambe-lambe kudungan. Lek wis kumpul-kumpul kalih tangga tepak petan, wis mboten ngira gak rasan-rasan. Ketok anake tangga wedok dibonceng bocah lanang. Sing siji nyelethuk, delok yo wis digondoli lanangan. Pinggire nambahi. Iya ketoke ganti wong deingi Megapro kok saiki fiction. Pinggire malah nemen. Ya ora kaget, Dik, wong pancen bocah kuwi wis lecek kok. Yang mburi tambah pol nemene. Nek kuwi ya ora anake tok. Wong mak e ya setel kok. Mak e kan alumni Semampir.